Etika Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Qala musannif rahimahullah nafa'ani wa bi'ulumi wa fi dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ibnu Abbas Wa Ibnu Abbas dan sinar saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu sallallahu alaihi anhu masakin Abdullah lan Abbas anahu temen seduhune Ibnu Abbas ibu kala dawu sapa Ibnu Abbas sami'tu nidalat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu alaihi wasallam rasul lam ta'lamu diparing mengerti sopo umat ingsun ma'in perkara utawa sesuatu fi Ramadan ing bulan Ramadan la tamannau mongko yakti ngarep-ngarep sapa ya umati antakuna ingin tokono opo asalatu setahun kulluha yusakabehani sana ana iku Ramadan bulan Ramadan. Seandainya umatku tahu gedene pahalane bulan Ramadan, sesuatu sing ana nang bulan Ramadan, yakti umatku pada jaluk kabeh tahu didedekna kabeh bulan didedekna Ramadan. Sebab orang ngerti akhirnya Ramadan sebulan dia rasanya marah pol. Apa yang disebut terlalu marah dengan sebulan tok. Terawal alam bencot. Liana hasanata krono temen setuhune kebagusan fihi ing dalam Ramadan iku mujtami'atun kena dadi kumpul mujtama'atun dadi maf'ul itu maknanya berarti dadi kumpulan wa ta'atan temen setuhune ta'at iku makbulatun den trima wa da'awati lan temen setuhune pira-pira ta'at iku mustajabatun den sembahyang wa dzulubalan biro-biro dosa iku maghfuratun den ampun wal jannata lan temen seduhune surga iku mustaqotun bronto lahu maring umati sebabnya apa kepengen ngarep-ngarep kabeh bulan kejadian bulan Ramadan. Sebab semua kebaikan itu dikumpulkan di bulan Ramadan. Pahalanya dikel-dikel. Si sholat model itu jadi dikel-dikel orang terbatas beribu-ribu. To'at diterima to'at kaya. Dongane mustajab. Kalau salah sesajan niku jenengan gadah hajat napa mawon. Kenang Ramadan iki pengalaman ditulis kan. Kalau sering saja niku sagihkan sapa wong dibuka lawange penjaluk arep dibuka lawange ijabah. Yen kan apal dereng kemutan wonten niku. Sapa wong dibuka lawange penjaluk arep dibuka lawange ijabah. Kon dilalah jenengan kepengin banget nyong bisa umpama anaknya nyong wong kene orang tapi nyong kepengin anakku jadi wong sukses sugih sukses di akhirat kok nganti Bandung sungsung rasa pengen terus donga kaya gue terus sedekah ya anak ibadah ya ditirahkan yang anak dan lain sebagainya
jenengan kok ngerasa pengen doa terus, insya Allah niku tandanya jenengan Arab diijabahi nang Gusti Allah. Mulut dibalik baik apa yang jenengan cari. Sebab apa? Kowe wis secara otomatis ditilami nang Gusti Allah. Kayak sing bocah nom kok pikirannya bocah sing ayu terus. Nunggu pengen sing ayu pokoknya. Doa nang kaya sahur, ya Allah, paling sing ayu. Ya Allah, paling sing sugih. Oh dibolak-balik kuwi berarti insyaallah arep dibuka larangnya ijabah. Sebab di bulan-bulan dan ini kesempatan wonten bulan Ramadan makbulatun da'awat mustajabatun. Doa-doa niku diijabahi. Teng segala waktu niku. Sing terutama niku arep buka. Terus sahur, terus berkhataman Quran, berpengawasan itu dipengpengaken temenan 10 menit sebelum maghrib. Jangan sampai disia-siakan. Mula ana istilah yang niku rama bilinge mati niku rasanya wis ilang proposal. Maune lagi duwe rama biung niku rasanya kayak wong duwe proposal sing secepat kilat cair. Sebab nopo niku dadi wasilah terdekat. Tapi ketika meninggal kayak pulang semono bulan yen jenengan manggi bulan Ramadan niki bulan wayah dibukake proposal secara sentral buka arep gawe proposal apa baik niku ditampak niki cepet prosesnya niki kudu diparingi ngertos men dhewek gawe proposal sing akeh banget. Wal dzunuba maghfuratun, dosa-dosa diampuni. Wal jannata mustaqatun lahum. Terus surga niku mustaq syauq niku di atas hub. Syauq niku di atas hub. Nah, hubban cinta, syauq di atas cinta. Jadi berontok senoi, berontok. Pokoknya kurang ketemu ya rumah. Semoga niki surga ningali kula jenengan pada puasa kencot yang digawe lapor dan lain sebagainya. Niku jenengan diundang-undang surga dan mriki cepet mati mriki. Niku diundang-undang. Niku temenan iya kok undang mriki. Anda silahkan cepat lah ya Allah, kita kuasa paling cepat, aku senang banget mereka, aku cinta banget mereka, aku rindu banget mereka, dan cepat mati ini lah cepat. Tapi ya orang dadakan itu jadi cepat mati, mau mati nih kubis deh, pasti. Tapi di temenan, ya Allah, kapan dia matinya ke wong, puasa Ramadan baik. Semono ugo sing ora puasa nek bae diprontoni nang malaikat zabaniyah dindandani neraka. Nek bocah ora puasa maning kae golek mangan pamer maning cepetan guys. Ora mati kae wong wis gadane iki nganggur sepengen tutuk. Zuddatul Aidin wa an Hafsin al-Kabir sini arda saking Abi Hafsin al-Kabir Oba ana temen setuhna Hafsin al-Kabir iku kala dawuh sapa ya Hafsin al-Kabir yaqulu dawuh dia meriwayatkan yaqulu dawuh sapa Daud at-Tai wala bani lindi ingsun apa ana motor fi awali lailatin ing dalem kawitane wengi min Ramadan saking bulan Ramadan. Bahwasanya Hafsin itu menceritakan dia diceritani oleh Daud At-Tai itu cerita suatu malam saya tidur di malam pertama Ramadan. Para itu mengkoningali sapa ingsun al-jannata ing swarga. Fakaani mengkau kaya teman seduhne ingsun iku jalisun wong kang lungguh ala syati nahrin
ing atase pinggire kali minturin saking inten putih waya putih lan inten apa idza ra'aitu tumuli utawa dumadaan ningali sapa ingsun jawaril jannati ing widadarine surga ka'annahunna kaya teman setuhune jawaril jannah iku asyamsu srengenge min nuri wajhihinna saking cahayane wajahe jawaril jannah. Suatu malam pada malam pertama bulan Ramadan aku bermimpi melihat surga dan aku duduk-duduk di pinggiran sungai surga. Kemudian aku melihat ada bidadari, dia memancarkan sinarnya sangat terang, sinarnya yang keluar dari wajahnya seakan-akan itu adalah matahari, seakan-akan matahari, saking padangnya, saking ayune, itu saking ayune, wong kok ayune terus ngaten. Nah niku kula langsung nek pondok kula nggih njanjanaken sifate ngenjang teng surga niku rasane pun benten. Kula bolak-balik nerangaken wong Agi, wong Ireng kae wong Papua ketemu wong Cina sing cara jenengan niku ayu bembak-bembak. Cara wong Papua ki ora doyan. Wong putih kaya jiji. Seneng wong Papua niku ya sing ireng letang sebagian itu. Senengi yang berdang. Semangat teng surga niku mungkin bidadari disifati kados ngaten niku nganti pengasih ini teman niku pancen nyata. Mungkin teng mriku rasane berbeda. Lah niku bidadari niku masyaallah menawi bidadari kok itu mendunya itu sedikit baik coh mendunya niku tekan sepitanya biar mandu wangi saking wangine bidadari nanti bidadari ngetok na pucuk jerijine bae nang pucuke langit niku dunya wis wangi kabeh maning nganti itu coh dunya wangi kabeh tekan sepitanya barang saking bidadari itu luar biasa. Fakul tu monggo ngucap sapa ingsun mula ana wong kok nek teng kita tajuk harus niku ana wong diimpeni ketemu bidadari niku tangi turu niku ora doyan apa-apa. Ora doyan apa-apa. Ma hadartu al jama'ata malakitu annas aku ora wani salat jamaah nang masjid. Aku rawani ketemu wong sebab mambengi aku ketemu bidadari bisa nih mbak mereka dibahas sebab aku nek ketemu wong niku mambu bacil agak-agak wong mambu bacil ketemu wajib mambu bacil sebab kas ketemu bidadari wong is ketemu bidadari kayak gue ring menung saya orang rusuk kaya wong mula aja gumun anak wali kok bisa orang mangan nanti 40 dina bahkan 40 tahun orang segumun sebab apabila bahkan wis dipangani panganan surga termasuknya Mbah menggoten Mbah Yahuda nggih Mbah Isa niku kan dimami apel sekang surga sing sigaran tembe sigaran tok kowe sengalime orang memper wis panganan apa ya gugur nontok wis ora rasa wis bareng seumur urip mulai jenengan kok nganti di wae ana malaikat turunkan langit di wae madangan surga iku jenengan ora kencot selawase urip mangan yen kudu kepengin pancen mangan kudu kebutuhan sekedar gugurna kewajiban pada mangan orang pengen sebab wis mangan panganan surga lanjut afi mudati umri tidak ada kelaparan semasa hidupnya yang wis mangan panganan surga mula niki cerita niki tembe riwayat saking tiang tiga termasuk
derajatipun Mbah Mitra niku riyin Mbah Mitra niku makomnya sangat tinggi. Niku wekdal dinten niku pernah Kebumen rombongan niku kali Mbah Makin niku menangi wong nang pereng kami wis usiane ribuan tahun. Lah niku wong nang pereng kali Kebumen niku kewenangan nang Mbah Mitra. Sebab Mbah Mitra niku wali. Kewenangan nang Mbah Mitra. Lah dasar kewenangan niku ditanggeti kalingane wong kuwe wong sing nang zamane Nabi Isa. Kene sing Maidah kan enten teng surat Maidah iki sing Nabi Isa ini nate diwai Maidatan minas sama nate mireng boten ceritane. Dadi umat Nabi Musa kepengin ngorek niku dipun jaluki jejel bisa aweh mujizat panganan sing sekolahnya ora. Nabi Isa kan gitu kok Nabi Musa. Nabi Isa. Akhirnya temenan panganan medun sekala langit soal anak-anak ngomong kabeh. Nanti pada mati kabeh lho ana tersisa siji nang bumi. Awal urip orang mangan orang apa sebab biyen ya cerita sebab mangan panganane Maidah sing turun saka langit nalika riyin ngetokna keramate Nabi Isa. Niku karo wae wong nek mangan panganan surga. Bisa mangan panganan surga buah-buah, buah-buah. Panganan apa bae wis ora enak. Ora enak mangan apapun wis pokoke ora enak ora rasa. Ya wis bae. Ora pengen apa-apa. Niku wong-wong kados niku ana terus. Wong-wong kados Mbah Mitra niku enten terus. Ora ana matine. Ketika Wali Songo niku utuh. Wali Songo ninggal, Sunan Bonang ninggal, Sunan Joko ninggal, Sunan Gunung Jati ninggal. Niku ana gendine. Wong sedurunge Wali Songo niku bembon enten Wali Songo. Lah ketika pun sedher ganti Wali Songo niku terus tekan dina kiamat. Anak ganti terus. Mung mengene-mengene ge angel tengerek. Mengene-ngene ge angel tengerek di antarane bisa saja sebagian Wali Songo itu amor karo jenengan, sifat pada karo jenengan, bahkan gedingi menurut jenengan. Niku bisa mawon. Sebab napa? Nang Gusti Allah zaman ngakhir-akhir dia semakin dirahasiakan. Sebab nek nganti nang Gusti Allah dijengglehna seumpama ana jenengane Ahmad ke wali seumpama niku sebagian kok ana sing kafir murtad dan lain sebagainya lha bocah kaya masalah lha bocah akhirnya ana sebagian wong sing memprediksi secara diri sendiri sebab akeh zaman semangke niki rumangsa pinter akhirnya memprediksi orang mungkin wong kaya wali pengane iki pengane gawe utang panganan bagi dan lain sebagainya. Akhirnya dirumuskan dewek. Bisa orang mungkin kayak wali. Nah ketika kau perannya kayak gue, akhirnya kan malah kualat. Nganti malih ngantos sengit dari wong gue, wong pada ngomong sama kayak pancen wali, bola malah sengit, jenengan malah tambah sengit, tambah kualat. Nah mulai nemen orang anak wong kualat. Niku wali-wali samangke terus-terusan iki Wali Songo sebagian dirahasiakna bahkan niku amor kali jenengan nang lingkungan jenengan sesera wong kali jenengan orang bahaya iblis atau dirahasiakna Gusti Allah saking alus wali kuwe niku ya boten badhe laknati boten badhe ndongakaken elek dan lain sebagainya tapi niku berperan untuk dunia anak apa nang dunia itu mesti dikabari niku boten kelas yang diangkat niku. Semono ku Mbah Mitra saya tangge wonten kantine. Riyin sederenge Mbah Mitra nggih wonten. Sawise Mbah Mitra nggih wonten, sawise Mbah Makin nggih wonten. Cuma nah, zaman-zaman tambah akhir niku tambah-tambah dirahasiakan. Mengkhawatirkan tiang-tiang samangke niku iman niku boten kuat, saged ngarani sing boten-boten. Jangankan kita sing semangsa kali kita
Wa gimbal mitra pun kadang ya ese ana wong sing ngarani wong biasa bae. Layu biasa bae, belajar buya lah istimewa. Sebab dari mengertosi sejarah nih. Dari mengertosi sejarah. Itu meraba wong sing mengertosi wali kabir, wali besar. Bismillahirrahmanirrahim. Fakul tu mengucap sapa ingsun la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fakulna mengucap sapa ya bidadari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kadang dia merugi ana bidadari kok kaya kowe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah macam kaya jenengan ya subhanallah mengko ayo ning kowe. Mana macam subhanallah wae. Nanu dawi kita iku lil hamidin kadhe pira-pira wong kang muji as-shaimin kang padha puasa ar-raqiin kang padha ruku as-sajidin kang padha sujud fi syahr Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Masyaallah. Aku ketu mrape wong sing pada macane alhamdulillah terus wong sing pada puasa pada ruku nang tarawih pada sujud nang tarawih khususnya khusus nang bulan Ramadan aku khusus ngomong kowe walidalan krono arai mengkono fakulna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al jannatu utawi swarga iku mustaqotun kang bronto ila arba'atin nafarin maring papat pira-pira golongan. Maka dari itu Kanjeng Nabi dawuh surga itu merindukan 4 orang atau 4 golongan. Surga itu merindukan 4 orang. Sing pertama talil Qur'ani, rupane suwiji wong kang maca Qur'an. Dadi nek ana wong ndelok Qur'an bae niku menapa surga seneng banget. Ya Allah kayak bocah terus kayak wong terus masyaallah. Sing ora bisa ya niku napa ya kul huwallah diniati maca Qur'an. Wallahu ahad Allahu samad mbok banget ora kok berek kok banget angele niku sing sepah-sepah menawi wis kedadaran mau sikul huwallah mawon diniati maca Qur'an. Menanti ping 3 ya sahataman ping 3 sahataman utawa sepisane niku insyaallah surga niku sangat merindukan terhadap orang tersebut. Malah niku nek tafsir Jalalain sapa wong nek kepengin terhindar dari napa niku penyakit pikun bahasa keren siapa ya bahasa kedokteran Alzheimer lanjut usia gue kan terjemah bahasa keren bahasa tinggal Alzheimer kudu amnesia Alzheimer ke sifat kembali ke kanak-kanakan kan kadang nek wis tua niku bali kaya bocah maning kan kadang ada sih kok wis tua balik kayak bocah maning yang angel kayak bocah maning kan akhirnya di sini angel ngomong-ngomongan kayak bocah maning pokoknya kayak bocah persis lah niku men wong cara nang tafsir Jalalain disebutakan nek wong kok pengen terhindar dari penyakit itu kon wiridan Quran artinya wiridan Quran apa? Jenengan arep wiridan apapun dijiyot sikat Quran apalah kojaaku apapun walau ahad apa falak binas niku setiap hari ini anak Quran sing diwaca minangkane kanggo rutinan wiridan Al-Quran utawa setiap malam maca tabarok menterhindar dari siksa kubur nah apa istiqomah wiridan Quran insyaallah akan terhindar dari penyakit tua atau Alzheimer. Niku diwaca mawon. Mula jarang ceritanya jarang ya. Anak hafidul Quran, wong sing hafal Quran kok terus jadi wong lindung niku jarang. Sumpama anak ya mungkin ada faktor-faktor lain
kualat nopo kepripun. Tapi sangat sekali jarang memanggil kados niku. Malah sing sering tambah tua niku tambah landhep. Tambah tua tambah landhep. Mula temenan ketika sedina sewengi dia coba lama maca Quran arep wiridan Quran kul wallah batabar apa diwiridna setiap sehari uli serai atau selembar. Niku insyaallah otaknya refresh terus insyaallah. Wa hafidil lisani lan wong kang reksa lisan sing kepinggone surga niku rindu dengan orang yang selalu menjaga lisannya. Kalau ngomong tidak sekate-kate lah bahasa bahasa Jakarta. Kalau ngomong tidak sekate-kate. Nek ngomong orang gampang nyakiti. Terus jaga lisannya orang gampang ngomong wong. Iki kan angel. Wong kula gawane kali ini seringnya bae kados ngoten aja ngomong wong bae nang apa nih. Lah wong yang ngomong wong. Umur kamu wong yang ngomong wong masa kan ngomong tek dilang. Ya pancen angel sih nggih. Angel lah wong mesti karo wong ora ngomong. Tapi ya belajaran aja gampang ngomong wong dijaga. Nah mulane bahasane hafidil lisan, wong sing jaga lisan, sing reksa lisan, dipimpet arep ngomong eleke wong pimpet aja ngasih metu angel pangatur ya dicapit. Mula nek kitab-kitab tasawuf anak wong nek arep metukan omah niku nggawa waktu cilik-cilik dilebokno cangkeme. Lah men apa jare? Men orang ngomong. Sebab nek takone wong napa sih dibilang anak warna watune ya wis. Wis saking ngene men ora kepengin ngomong wong jaga lisan di sokitan watune. Mulane anak wong penyakit apa ke jenenge nek sing nemu segar bae siapa? Mama apa ya? Siapa penyakit jenenge? Kan anak wong iki jangan main akeh sih tukang ngunyai sega ora tenteng. Ngemut ya. Rezeki mboten enten apa nggih lara cilik tenan. Kan main penyakit yang jenenge tekan tua. Ngemut. Doane sing main-main iki udut, cara biblot niku udut. Cara biblot. Bib nang apa udute ora pedot-pedot. Menara gampang ngomong wong. Lah iki kan malah mboten. Nek diuduti malah tambah buket tekan sahur. Masalahnya dopingnya iya. Karena memang aja gampang ngomong secara diuduti menara gampang ngomong. Waduh, jadi konsentrasi kalau udute. Tapi kan berarti udute wong kaya kuwi main kan. Jenengan niku. Jadi aja udute dadi haram di atas haram. Wis udute ya ngomong anaknya kedederan semua niku kan udut nek anaknya kedederan kok udut niku hukumnya bisa haram niku kan. Sebab nggo nafakoi anaknya kedederan kok udut niku secara otomatis udutnya haram. Niku teng bajuri niku wonten. Tapi dengan anaknya sih bisa mangan jenengan bisa udutnya halal. Lah nek udutnya haram terus ngomong kok kan haram di atas haram. Bukan banget neng sebungkus uli telung RT sebungkus uli telung RT kena kabeh. Niku jajal dipelajari berarti nek putut niku karo menjaga men ora gampang ngomong wah. Jadi disedot karena mancing arep ngomong la tidak mbotolanan kan ora sida mbok tapi wa mut'amil ji'an lan aweh mangan biro-biro wong luwih aweh mangan maring wong sing cocok niki mengantos riyin Syekh Abdul Qadir Jailani niku bendu Syekh Abdul Qadir Jailani bendu maring wong sing berlomba-lomba bangun masjid nanti Syekh Abdul Qadir Jailani niku bendu sampean kabeh bangun masjid jamek, bangun masjid Jumatan, 40 masjid lebih
keapikane kalah karo ngempani wong kencoten siji. Wong kencoten siji dimpaninan panjenengan niku luwih apik daripada bangun masjid jamek 40 masjid. Saking apike aweh mangan karo wong luwe. Jadi mulane jangan sampai kita lupakan. Kudune masjidnya tambah apik, kudune tambah isin ketika anak wong sedesa kok ana sing ngasih kencoten. Kuwi kudu diseleksi jane. Tapi nek diseleksi tetap akeh sing kadang kurang pangan. Usul kurang mandi. Jadi men seimbang itu satu keterjalan ini pun nanti kados ngaten. Luwih apik mangane wong mangan siji daripada bangun masjid jamek jumlah 40. Mula sing main ketika masjid niku berdiri untuk semuanya, artinya berdiri untuk semuanya. Nanti uang masjid juga diaplikasikan terhadap orang-orang yang kurang mampu, orang-orang yang kurang mampu, anak yatim dan lain sebagainya. Sing penting dijiotakan kali duit masjid, sing duit masjid itu benar-benar buat tumpangan tok, bukan harta yang benar-benar harta wakaf. Contoh kayak jenengan damel kotak masjid niku kon mainnya jadi ditulis infak sunat atau sedekah sunat atau sedekah umum sing sifatnya kudu wakaf. Infak lah sedekah tulis beres sedekah aja ditulis wakaf. Nah ketika ditulis wakaf niku mengko dadi tasawufe mati khusus lho masjid. Tapi ketika tulisnya infak atau sedekah sing jenis sunat, kok duitnya bisa dikumpulna, bisa diaplikasikan terhadap semua kebaikan. Sebab memang uang itu uang sing sunat kudu nggo masjid. Jadi masjid nggih tumpangan untuk perkumpulan semua kebaikan nanti. Niku teng kitab kados niki. Tapi ini bentuknya wakaf diampun diikuti. Wasoimina biro-biro wong kang luwih fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Sing kaping babate surga niku sangat merindukan wong sing puasa nang bulan Ramadan. Ketone sing siji angel, sing pindho angel, sing telu juga angel. Alhamdulillah sing papat insyaallah ke puasa kabeh nggih. Ya, nek bisa sih papat-papat nang Ramadan macane Quran, lisane dijaga, disoki capitan sing gede. Terus setiap sore niku minimal aweh panganan sebok, aweh mangan ring sapa, terus ya puasa barang. Wah, surga niku bronto. Nganti tekan saking brontone niku gelem mimpi nemoni. Nah niki kaya niki sing wau Dawud At-Ta'i niku wong sing ahli tasawuf niku teng Risalah Qusairiyah ngibadahe luar biasa. Ngantos teng awal Ramadan niku ngibadahe dipol-polaken tenan sebab awal Ramadan niku Gusti Allah awal ningali rahmat maghfirah secara besar-besaran. Akhire cara ini ya Dawud At-Ta'i niku nglakoni kabeh, ya jaga lisan, ya maca Quran, ya aweh pangan, ya puasa Ramadan dilakoni kabeh. Akhirnya urung wayahe nampak bidadari ini banget kangen nemoni jenengan, nemoni Dawud At-Ta'i melalui mimpi, nemoni Dawud At-Ta'i melalui mimpi. Semono kan jenengan nanti dilakoni kabeh piye papat, mbok menawa niku mau ketemu nang mimpi. Tapi ya resikone kok gari-gari bojone ora doyan. Sapa iki sing boka mau prangos. Itu biasanya minimal 40 hari. 40 hari kita bisa normal maning. 40 hari kita bisa normal maning, bisa amor wong maning. Nek orang mutar-mutar terus. Sebab saking wangine bidadari. Nah niki spesialis surga sangat merindukan wong sing puasa bulan Ramadan. Pancen bulan Ramadan alhamdulillah nggih tumrape wong kaya dhewek niku Ramadan niku ora pati berat, terasa ringan.
Cara jenengan Ramadan ini insyaallah pun ringan. Coba jenengan ningali kali tiang-tiang sing sak jabane dhewek, naudzubillah min dzalik, dosa dan juga semoga hidayah kepadanya. Tumrape wong niku puasa apa temenan, angel temenan. Wong dhewek sewektu-wektu beda terus niku, kan nek nyambut gawe sing kol-kolan, pulau cilikan mentasi pari ngos-ngosan telakai garing, rasanya mungkin nek langkah iman ini bener-bener minum lah, medot dan lain sebagainya. Tapi nek ningali hikmah ini mungkin yang diharapkan memang yang seperti ini. Yang diharapkan mungkin yang seperti ini. Anak wong puasa nanti pencok temenan, telakai garing temenan, kayak apa sih jenenge maghrib, minggu dia harap ngomong maghrib bagi kapan dia wedi isin. Wedi arep ngomong dene puasa siki panas temen ya wedi sebab mbok ganjarane lebur. Mulane dingaku bahasa si main ya Allah di dina iki kok kayune aku penak banget ya yakin. Di dina iki kayune seger banget nang tenggorokan yakin. Dia manyuwati wong enak banget keturunan yakin. Aja nganggo bahasa-bahasa sing ora main mbok lebur pahala. Tapi ya ora lah, bisa ngel-ngel ora. Cuma gue sing lebih dihormati lah. Artinya bahasa itu sangat penting. Jadi ya Allah penake wetenge cacingin ruyuk-ruyuk pada-pada. Jadi jere Mbah Maslam diserikat terus niku. Mbah Maslam mriki almarhum nek tiba nang sumur jere ditip ceritane kula teng kita kaprok nang sumurnya alhamdulillah enak teman. Mbah Mitro gitu sering Mbah Mitro niku kali Mbah Makin nek teng laut panas jempret kados niku sanjane ya Allah ya cia panas kok main banget iki ya. Ya panas jempret ki main banget panasnya kok ya. Iya Bapak. Enak temen ya panasnya ya panasnya dia panasnya dia teka ya Allah apike ya panasnya ya. Lah kalau ketemu tukang ngarit masya Allah, Ustaz apa panas ini kayak gini. Wis panas lagi udah gelem-gelem. Sini gue Gusti Allah. Mau rada temen. Panas mau kayak gini semula Pak. Doa dengan bahasa ya Allah panas nah niku kira-kira nek sing gawe urip krungu kan tumrape wong jenengan sing wis rajin ngaji ya iki kan level-level sing rajin ngaji wong teng mriki otomatis wong sing rajin ngaji kabeh. Level-level wis rajin ngaji berarti kan bahasanya wis lagu kudu diganti. Ya Allah, panas main temen. Iya wetenge ya Allah penake. Neng meriang mulane diganti aja aduh alhamdulillah penake. Sirahe penake. Jadi diaplikasikan dengan bahasa-bahasa yang indah. Ia belajar Rono perlu majelis, waktu kobari, mulu tebih di sana nyampe kapan dari caket sama, belajaran sama. Waktu kobari lan iku ketuturing dalam hadis, tidak halal. Ini kan belum nanti ceritakan ono negotin salah, iku Ma'ruf al-Karahim Nabi Ibrahim At-Taimi. Ketika remakan semua disiram nangkong, disiram batu pacaran sor saking sengitnya wong gue, siram batu pacaran sor. Malah alhamdulillah nyongkong kayak kok disiram banyu pacaran adem banget seger banget doane wong elek kaya nyongke disiramnya banyu geni disiramnya banyu apa geni neraka konyol disiramnya banyu pacaran alhamdulillah ya Allah langga ya waktu lakobarilan ibu ketuturing dalam hadis tidak hala alikalanya tanggal apa ilalur Ramadana tanggal bulan Ramadan soham kau bengong apa al-arsu aras wal kursiyulan kursi wal malaikatulan para malaikat. Apabila nampak hilal bulan Ramadan maka berteriaklah aras kursi malaikat wa malan perkara dunahu kangsa andape malaikat utawa sakliyane malaikat yaquluna hale padha ngucap soboyo oboyo aras kursi malaika tubali ummati Muhammad
niku kabeh padha melu padha aweh tahmiyah mari umat Kanjeng Nabi. Sing bertahan sebut apa? Aras, sebab aras niku gede dewek. Aras niku gede dewek. Niku aras niku dijangkau namun boten nenten sing ngerti hakikatnya kejaba Gusti Allah. Teng Quran disebut ngantos ping 33 nek boten 33 disebutaken. Jadi tingkatan ini langit itu berlangit itu dari kursi, berkursi dari banyu, berbanyu dari aras. Lah langit itu nek nang kursi ke singgasana Gusti Allah. Dan langit itu nang kursi ki diibaratna kaya kacang nang tengah lakan. Saking gedene kursi. Jadi langit seisine ki nang kursi ki kaya kacang brul nang tengah lapangan bal-balan. Lah kursi nang banyu gede nang aras, kursi nang aras pada baik kayak kacang nang tengah lapangan bal-balan. Berarti aras itu gede banget. Mula orang wong luar niku ngamati tukang ahli teleskop ningali tata surya, niku wong kafir. Niku setiap dalu ningali akhirnya atine gemeter. Sebab setiap perlu ndeleng langit niku atine gemeter. Apa iya enggone barang kaya ora ana sing gawe. Barang kaya ora ana sing dat sing maha sangar nang ngene iki. Akhirnya dipikir-pikir takon ari kiai, ari ulama, akhirnya takon pas karo logikane dhewe, akhirnya mlebu Islam. Jadi aras itu gede banget. Dan ini diibaratkan ini ngantos aras itu kayak kubah itu dua saka papat. Nah aras itu kayak pol-polane langit caranya payone arasnya payone langit. Dan jenengan aja takon maning samburine payun ki apa aja takon maning. Kayak kok geblung malah keterangan. Kalau temenan ya. Jadi bayang ngepe langit. Aras gue pol-polan ki tekan payone langit. Payone langit niku aras niku gadah saka papat. Saka papat gue dicekel nang malaikat sing jenenge malaikat hamalatul arsy. Malaikat papat. Lah malaikat papat gue engko nek kiamat ki dicekel nang malaikat balu sebab ditambahi papat jenenge Israfil, terus Jibril, terus jenenge Mikail. Ki nek kiamat ke malaikat papat ke matine terakhir direk balik melu nyekeli aras. Jadi ini baru pun yang dina kiamat sing nyekel aras. Nah dia malaikat sing terbesar, dia malaikat aras. Malaikat sing terbesar malaikat aras. Nanti besar niku diibarataken niku 700.000 atau 700.000 ke lipete tenaga malaikat biasa. Lipete tenaga malaikat biasa. Kan anak wong TNI kan lipete menungsa pira, polisi dikelen menungsa biasa pira. Lah malaikat juga seperti itu. Justru malaikat sing paling perkasa dia malaikat aras. Niku papat sing jagani. Semiki tes sing jagani papat. Sing papat kuwi sing layaban ora karo bentuk asli. Lah gedene niki gede sing papat sing eksik dijagani kuwi. Aku krungu diomong iki iki krungu seneng. Kenangane dongakan barang sih. Niku malaikat sifatnya ini kan kula nate ceritakan. Malaikat Jibril mabur antarane napa niki lambe dhuwur mengcungure malaikat Israfil niku 300 tahun. Kowe ciwine malaikat Jibril niku 600. Ciwine malaikat Jibril niku 600. Dalane Gusti Allah. Dalane Gusti Allah syariat rupane. Padha ngaji ki rupane. Insyaallah kula jenengan didongakaken teng Hamalatul Ars. Gari ditambani apa ora?
bahasa ditambani apa orang dheweke berusaha untuk selalu baik sebab lanjutnya waqihim adzabal jahim rabbana wadkhilhum jannati adnil lati wa'adtahum wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wis sak anak turune kuwi didongakno kabeh tapi sing wa man sholaha sing apik-apik. Jadi dhewek boleh nampani doanya hamalatul aras, dhewek berusaha menjadi wong apik udukun dadi wong apik berusaha dadi wong apik. So berusaha orang ngerasani ya wong dene sewektu-wektu ngrasani nyung berusaha jani. Jadi berusaha dadi wong apik. Ketika wis berusaha dadi wong apik insyaallah mlebu dongane hamalatul ars. Mulane di antara penyeimbangan niku jenengan yang tertawasul digawa terus. Nek kula tergawa terus. Wa ila hadrati jami'il malaikah khususon malaikat hamalatul ars. Berarti hamalatul ars musim jago-jagoane kowe ngomben matine ya kuwi dhewe kan kowe. Niku napa malaikat hamalatul ars niku jekel utawa jagani ars. Nek ora dijagani oh iya nunggu makhluk sing segede senongnya bengok melung terus kursine barang malaikatnya barang tuba utawi bejo kumayangan iku li umat Muhammad kadhe umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima kelawan perkara utawa sebab perkara ngindalo ikan tetap ing dalem ngarsane Gusti Allah lah ngaras kuwi dadi kiblate dadi kabahe napa para malaikat nang sejerone iki ana jenenge sing jenenge Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur kuwi kabahe para malaikat. Baitul Ma'mur niku mboten medal malih. Dadi malaikat sing mlebu mung Baitul Ma'mur secara hakikat Gusti Allah nek pancen bener-bener butuh ari dhewek ora mungkin butuh ngibadah dhewek ora mungkin. Gusti Allah duwe kader-kader sing ngibadahe tanpa henti tanpa sekedip mata tanpa lelah orang mungkin butuh ring ibadah dhewe. Manajing gerak-gerak. Mula jenengan jangan sampai sekali-kali ngandalang ibadah. Tetap jaluk rahmat Gusti Allah, tetap jaluk pangapurane Gusti Allah. Jadi dosa wong bisa bae orang jaluk rahmat bisa jadi dosa. Sebab kadang rumangsa nyong alam jaluk ngapura sih jaluk ngapura apa ya kaya ora dosa jangan. Jadi kadang ngerasa orang dosa ya gue dosa. Mula terus ya Allah wa atubu ilaihi maksud itu istighfar sebab men ditongana nang diantaranya malaikat hamalatul ars. Nah niku Baitul Ma'mur niku nang dhuwur saumpama niku ditibakaken dom anak dom niku nggih anak dom tibakaken kan dhuwur niku tibane persis nang Ka'bah. Tibane persis nang kotak Ka'bah kae. Dadi lempeng mendhuwur mari Baitul Ma'mur. Kabahe lurus karo kabahe mari langit. Mula aja gumun ana darah bahasanya orang ngisi kabeh, orang ngisi Ka'bah, ana keajaiban bola-bali nang YouTube pirang-pirang keajaiban nang dhuwur Ka'bah kerap terjadi. Sebabnya terus lurus kali kabahe para malaikat nang Baitul Ma'mur. Itu luar biasa, kandha langit luar biasa. Kandha langit men dhewek dadi ngerasa cilik sebab langit niku gede. Bismillahirrahmanirrahim. Bima sebab perkara ing dalem kang tetep ing dalem ngarsane Gusti Allah taala lahum maring umat Muhammad minal karomati nyatane kamulyan wastaghfarat lan nyuwunaken ngapura lahum maring umat Muhammad apa as-samsu srengenge wal qamaru lan rembulan wakilan iku srengenge ana sing ngomongna nang langit papat ana sing ngomongna nang langit loro langit papat rembulan ana sing ngomongna nang langit loro tapi batas-batasé niku mboten dinten sing ngertos sebab hasanah kitab di napa hasanah kitab niku dipadukan kali hasanah napa niku ilmu perbintangan niku kaya nu bingungi sebab utek cilik sih iya sih bingungi kan wong pancen
tapi ini pada oleh yang ilmu antariksa anak jenenge wet megalodon apa itu. Jadi bintang Mercury, terus blue bear bahasanya, terus blue wet, terus kayak sing ora keton jenenge black hole wis area hitam sing wis ora bisa dijangkau karo teleskop menungsa. Jadi Edwin Hubble niku kan gadah teleskop sing gede banget nang dhuwur nang langit. Teleskop sing gede banget. Teleskop niku disambungaken kali teleskop sing nang bumi. Nah niku jere tembe menjangkau 30 miliar napa 30 triliun cahaya tembe. Urung bisa menjangkau sing semburine gue anak apa gitu sih. Dereng saged menjangkau. Sebab apa? Saking luasnya langit, jenengan cilik-cilikan nek wengi niku wayah sahur jam 1 apa jam 2 deleng langit. Ben imane tambah. Wong kan nek weruh laut, weruh langit, weruh hutan niku imane tambah. Tapi nek weruh wewe dipikir-pikir. Nek wong laut ora dipikir-pikir weruh wong karo cendhak ya dadine dosa. Jadi wongi delang mendhuwur langit bisa seamban-amban senang. Apa yang gane nyong ora percaya ana surga? Apa yang gane nyong ora percaya ana neraka? Apa yang gane nyong ora percaya ana kehidupan lain sing lebih suwe? Kowe kok akhirnya dhewek terinspirasi memikirkan hal-hal besar. Orang terinspirasi memikirkan hal-hal kecil. Hal-hal kecilnya bahasane akhirnya dhewe ngomong tanggane kepengen gaya ini kan hal-hal kecil. Cara niku ya, kalau yang SDS mungkin bisanya ngomong, cuma wong jenengan nyantel kan terus nanten, wong jenengan nyantel jenengan lebih khusyuk ketimbang kulo. Jadi perlu kulo sampaikan. Jadi penting setiap malam jam 1 atau jam 2 bilang untuk sawah, tengah sawah, niku mengana. Neng jenengan kawar pesawat tafakur kaya gue arep delang keagungan langit niku artinya jenengan kecolong mulane setan go karo dhuwur kaya ngapa tingkat ya kurang jenengan gila ben. Tapi kok neng tembe menentukan lawang wis pergi diikutine ya sidane setan tambah seneng ngeten. Ayo wedi wae yo anak lari yang dilalat tiba nawalan menclok rasanya. Nah, ini karena aja budi apa-apa, ini orang budi apa-apa, benar-benar budi dari Gusti Allah ya, kabeh kula budi. Niku Edwin Hubble niku damel teleskop sing gede kaya kowe. Ora bisa menjangkau samburine niku. Jadi alam niku kan selalu mengembang. Niku teng Yasin kan disebutaken awal raton apa niku fafatakna. Iya fafatakna. Fataku rumah ya. Jadi teori Big Bang wis kewacana Quran. Jadi mian segumpalan terus pecah terus ngambani terus. Jadi langitnya ngambani terus, ngadumi terus, langitnya melembung terus, ngambani terus orang napoleh. Lah kalau wis ambane pol kersane Gusti Allah, niku dibalekaken dari ditandakaken. Lah kuwi sing jenenge kiamat. Mulane nang bahasa perbintangan jenenge ada teori Big Bang, ada teori Big Crunch. Teori Big Bang we mengembangnya alam, teori Big Crunch we mingkupe alam. Jadi mana wis pol alam gari mingkup gari tabrakan. Kuwi terjadinya kiamat. Niku kalau pelajari niku ora bae-bae mung belajaran bae bismillah tok. Belum ada kitab sing jenenge bahas bismillah tok sekandel niku. Kowe bahas alam semesta sekang titike batok. Titik bak kan setitik kayaknya ya. Berarti kowe sahabat Alisa
turun-turunane bahas nganti sejarah kowe. Bahas iki ketok urubane. Kowe wis ngalam dunia. Suara usaha dhuwur ya. Orang genah selesai. Bismillahirrahmanirrahim dibiki coba. Wastaghfirullahu syamsu wa kullu wasawatu yuru wal qamaru wal kawakib bulan lintang watu yuru lan manuk. Dadi lintang niku ke matahari juga bisa dikatakan sebagian lintang. Sebab napa? Ana sing gedene beribu-ribu kali lipat, lintangnya beribu kali lipat matahari. Gue anak sing gedene ngumpuli gue. Jadi matahari itu hanya setitik dibanding lintang itu. Jenengan saged ningali nang YouTube bisa, nang YouTube boleh. Gue bisa perbandingan gue. Jadi itu gede banget ngalamnya. Dapat cilik banget, cilik mikiran cilik. Waktu yurulan biro-biro manuk, filawain dalam awang-awang sama pulan iwak loh. Filmain dalam banyu wakuli diruhin lan saben-saben makhluk duweni roh ala wajil ardi ing atas lumai bumi fil laili ing dalam wengi wan nahari lan rino illa syayatinu kejaba pira-pira setan alaihim iku muga tetep ing atas para setan laknatu utawi laknate Gusti Allah. Dadi ketika Ramadan masuk aras niku melung, kursi melung, malaikat melung, segala sesuatu niku melung jalukaken ngapura maring wong sing puasa bulan Ramadan. Dan ngerti fadilah kaya gue kan bukan kesel kaya apa niku eman arep medho. Oh gue medho apa ya? Kayaknya caranya ini kayaknya kudih dong, mesti kayak gini. Lah kayak siapa kayak hukum der kecilnya. Padahal menurut damel aturan niku damel hukum benar-benar medot niku harus tidak ada rencana medot diantara. Tidak ada rencana arep puasa. Jadi kudu sengaja terus sekira gue roh ke bisa nyangga niku tembe mulih medot. Kudu ini main terus sanggup telah kudus garing-garing guys. Watang kudus nanti wah masya Allah gini wis kena buka kayaknya akhirnya buka lah nek ngerti pahala kados niki semakin orang kepenak semakin seneng kaya sahabat Ali apa sing paling kepenak nang dunia iki sing paling kepenak adalah puasa nang wayah panas. Kan angel banget puasa nang wayah panas. Jenengan sing paling kepenak Ramadan nggih kapan? Agi nyong agi wayah gawe papan sebaran. Puasa sing paling kepenak nang. Bisane iya sebut nyong melak pol wetenge larane pol panase jembrate pol. Jadi kepenak banget. Bakar lemak, bakar dosa, bakar setan. Niku nek bisa ya belajar sing kados ini segala sesuatu sing duweni nyawa niku jalukaken ngapura awan bengi kecuali setan. Setan mulai bingung pada puasa, aduh jangan pada puasa bingung. Digoda tok belandi nyatane kencoten kabeh ora berkutik. Arep disangi jalan-jalan dina ora sanggup wis lekaseh. Fa idza asbah wa rigalane manjing esuk sapa ya umat layat ruku mengkora pada ninggal layat ruku mengkora ninggal sopalau busal ta'ala alam alur busal adan imwang suwiji minhu niku la'ala suat niku minhum anas minhum boten niku la'ala suat minhum saking umati minhum saking umat Muhammad ya minhum saking umat Muhammadin illa yaghfiru kejaba ngapura sapa Gusti Allah lahu maring ahad orang tersebut tidak lain ketika pagi hari datang dalam keadaan tidak mengemban dosa apapun di ngapura kabeh dosane. Masya Allah enak ya dari puasa sing ikhlas sing penak
ojo ngrasula digawe senyum mawon digawe ceria mawon insyaallah dosane resik kabeh. Wa yaqulu lan dawu sallallahu Gusti Allah taala alam Gusti Allah lil malaikati maring para malaikat ij'alu padha dadiaken sapa sira kabeh salatakum ing salat ira kabeh wa tasbihakum lan tasbih ira kabeh fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan dadekaken sholawat lan tasbih ira kabeh li umat Muhammadin kadue Kanjeng Nabi Muhammad kadue umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hei para malaikat ngibadamu sing pada ngadeg bertahun-tahun sujud bertahun-tahun ngajak dan sujud bertahun-tahun sing tasbih bertahun-tahun siki Ramadan khusus pahalane dihadiahkan maring umat Kanjeng Nabi Muhammad. Masya Allah. Niku malaikat kan ana sing model sujud terus tekan dina kiamat. Ana sing ngadeg terus tekan dina kiamat. Ana sing ruku terus tekan dina kiamat. Jadi orang nasi komplit kayak sholat dhek. Lah ana sing masa tasbih terus tekan dina kiamat. Mula kangge nyempurnakaken umat Kanjeng Nabi didamel sholat. Nang sholat kuwe dikumpulna cara ibadahe para malaikat. Dadi nang sholat ana sing ngadeg, ana sing ruku, ana sing sujud plus tasbih. Doa-doa di dalam sholat. Mula jenengan nek kaki ngadeg rasakna kaya lagi ngadeg bareng-bareng para malaikate Gusti Allah sing nang langit ngadeg tok. Agi ruku rasana bareng ruku bareng-bareng karo malaikate Gusti Allah sing nang langit. Kayak sujud ya pada baik. Jadi malaikat kumpul tok, sing ngadeg-ngadeg tok tekan dina kiamat, tasbih tok, sujud tok. Lah kowe kok pahalane sing sedawan-dawan kowe hadiahna maring umat Kanjeng Nabi sing aksinya di pada puasa. Dan itu tersampaikan. Tapi ini digawe pahit-pahitan, kowe nang Gusti Allah di asline disampaikan kabeh jauh nganti tekan umat Kanjeng Nabi gari terdapat penyakit napa boten. Artine ya kayak siki kan ngirim wesel pada mogok sebab ana virus corona atau ngirim wesel tukang kirime niku ora mreng tanggal itu gawe alamatnya ora pas kulon jenengan puasa ning puasane alamatnya kurang apik dongane alamatnya kudu komplit alamatnya puasa Ramadan komplit itu napa yang jaga lisan jaga perbuatan sering ibadah. Nah, ketika alamatnya ini komplit niku kirimane malaikat jauh gedeg-gedeg ya penak banget nang awak niku ditampang niku namung penjelasan niku lho nek mriki ora ana kaya kuwe ora dadi ya jauh insyaallah insyaallah jauh hoki ana rajulan akhir tahun alhamdulillahirabbil alamin. Allah bismillah datanglah juga Nikola nggih niku kan tanglet temu bodho banget. Jadi sing jenenge bidadari niku lanang napa wadon? Bidadari niku wadon, Pak. Wadon kan khusus bagane wong lanang, lah bagane wong wadon kan apa? Iya, melasi temen ya. Iya, ini pertanyaan sing bagus. Wong lanang sing lincah-lincah ping akeh banget. Iya, niki wadon kan dibagi bidadari dengan apa nih? Niki pertanyaan sing bagus. Tapi memang niku kula nggih nate ditanglet Pondok Putri, sebab Pondok Putri niku sami cemburu. Kalau buat wong lanang terana bidadari boen. Wong wadon ora tau, padahal wong wadonnya pada baik duwe hasrat kepenginan kaya wong lanang. Semua dasare kula kan ceritakan. Ngenjang mriko mbon lain. Lah nek teng kitab niku ditutur dijelasaken niki tiang jalan menawi mlebu surga bareng kali sing wadon niku sing wadon ribu-ribu kali lipat cantiknya daripada bidadari sing anak-anak. Jadi kamu sampingan tok terus dilalah sing wadon kiye weruh bojone sing lanang niku rasane ganteng yang ngungkuli bidodoro
beribu-ribu kali lipat. Jadi orang pengen akeh malah weruh siji ya rasane wis bobok banget. Sebab apa? Nang surga wis ora ana la apa wala ghillun wala suhlun wala ta'abun. Wis ora ana drengki, wis ora ana sengit, wis ora ana susah payah. Jadi aja kuatirnya semua wadon karena wis ora ana cemburu. Ora dadak cemburu kok bapak kawin bayar bidadari kae. Mboten. Jadi dilalani bojone kok ayu niki ngungkuli bidadari berkali lipat. Jadi mong cara raja di barat raja, kan raja kan lanang karo wadon. Ki liyane permaisuri kabeh. Apa sih bahasane ya? Danyang-danyang. Selir-selir kabeh ya. Selir-selir kabeh kudu inti sing paling ayu bojone niku. Ratune. Kados niku, Mbak. Saged dipahami? Saged. Ada kados niku. Lah niku umpama ada wong itu niki napa jenenge bidadari nek ana bagane wong lanang sing wadon lebih ayu. Timbang bidadari nggih. Nggih. Lah umpamane wonten napa nggih? Perjuangan lanang kali wadon. Tapi sing nom. Sing lanang mati. Nggih. Jadi randa nom kali ya. Bojo mani. Oh nggih. Dan niku kepripun niku? Berarti bojone loro ya. Bojone loro nggih. Nggih. Alhamdulillah Mbak kula wong pinter insyaallah. Pinter lombok maksudnya. Niku enten keterangannya. Jadi bagaimana hukumnya ketika seorang laki-laki menikahi dua istri atau bahkan lebih? Engko nek nang akhirat ki karo sing ndi niku ada dua pendapat. Sing pertama wong lanang kuwi utawa wong lanang kuwi arep bareng karo wong sing agamane paling apik. Tadi sesuai amal ibadah. Ki pada bayar, dibolak-balik pada bayar. Bulanang nek sing wadon bojone lanang loro utawa sing lanang bojone lanang sing wadon loro ya pada bae ora balik. Jadi engko sing pendapat pertama kiye sing arep bareng kiye wong sing apa agamane paling apik. Sing pendapat keloro niku wong sing paling didemeni nang wong lanang kuwe. Wong sing paling didemeni nang wong lanang kuwe. Jadi dia nang dunia guys sing paling demene sing. Tapi sing mau tambah niku sing paling apik agamane. Sebab tidak tertasawurkan jika ada seorang laki-laki masuk surga, istrinya dua, yang satu istrinya jahat, tapi dia masuk neraka, sing siji apik. Kayak Nabi Nuh kan istrinya kali. Sing siji kan jenenge Wal'ad, sing gadah anak jenenge Kan'an. Dan iku kan Wal'ad dibilang tadi kan murtad. Tapi kan pernah jadi istrinya Nabi Nuh. Ya betul ketemu sebab agamanya caranya orang solehah. Ketemunya ya kalau sing solehah sing agamanya main. Mula jenengan jangan suka mempublikasikan dene Kan'an anaknya Nabi Nuh ya kayak niku jangan. Sebab apa? Kan'an niku anak gawan saking Wal'ad, istri Wal'ad niku anak gawan. Jadi udah anak cerai Nabi Nuh. Allah situ. Mari kasih nyoba. Nggih, siji maning ya. Niku kan lanjutane mawon. Oh, nggih lanjutane. Niku padahal wadon niku sing ditinggal mati wae bojo maneh anu salehah. Nggih. Dan niku bojo sing loro niku sing ajemaran niku padahal nika bojone kula pun dikirim. Sing nikah sing kandung nggih bojone kula niku ajemaran sing pundi. Ere-ere dan niku bojo loro. Main kan salehah niku. Ya bisa bareng tapi bisa mawon. Bisa mawon bareng kabeh. Niki masalah baleke asline nggih nek dicolok-colokaken jane hakikate ten mriko niku hakikate wallahu alam.
cara niki kula nukil dawuh Gus Bah sing viral nang media sosial niku. Cara Gus Bah niku hayalan tentang surgawi, hayalan tentang neraka itu hanya litahdir, go beten-beten. Cara Gus Bah siji go beten-beten, pindho go seneng-seneng. Jadi niku ulama jelasaken bidadari ki sifate kados ngaten sing hakikate niku wallahu alam. Sing intine niku banget ayu. Semono pun neraka nang teng ulama dijelasaken siksaane kados ngaten. Sing hakikate niku wallahu alam. Sing intine neraka niku banget susah. Semoga niki maning niki sing sekedar furqiyah. Nek sing pertanyaan suami istri niki furqiyah. Jadi bisa mawon ketika sama-sama cintanya, sama-sama solehahnya, nah ketika bareng ya bukan masalah. Apa perbedaan ketika bareng itu lebih cemburu daripada ketika sing satu melihat bidadari lebih banyak tidak cemburu? Kan tidak ada bedanya kan? Ibu saged mami betul. Sebab wong nang surga bisa orang laisa fi qalbi ghillun wala hasadun wala ta'abun. Ketika bareng wong agine dunia kadang bisa harmonis, istri papat dohire ini ya. Nyatanya dohire, artinya sembuh. Nyatanya bisa harmonis. Mani nang surga ya sangat mungkin bisa kok. Jangankan papat lah, wong iki bidadari minimal penghuni surga niku bidadarine 80. Tenaganya 70 kali lipat tenaga kudarian. Inzal bisa ngantos sejak ujul. aja mangsa kula nerang sing aduh-aduh ya. Kok andike klecer. Aduh sing kula kebayang. Saged diwami mboten niku bakat sih. Nggih, jadi kata setelah. Bener Bang? Akhir tahu alhamdulillahirabbil alamin. Maulana shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulana shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulana shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun abdullahi syaibatun hasimu manafun kusayyum makila bin wa murati wa kabullu ayun walibun firun maniku wa nadrun kinanatun wa manuhu zaimati wa mudrikatun ilyasu ma'mudarin talani zarun ma'adun summa adnanus sahati hadi darullah wa biha ibadullah amirha ya rabbi bijaika ya rasulullah hadi darullah wa biha ibadullah amirha ya rabbi bijaika ya rasulullah hadi darullah wa biha ibadullah amirha ya rabbi bijaika ya rasulullah hadi darullah wa fiha ibadullah amirha ya rabbi bijaika ya rasulullah hadi darullah wa fiha ibadullah amirha ya rabbi bijaika ya rasulullah hadi darullah wa fiha ibadullah amirha ya rabbi bijaika ya rasulullah hadi darullah wa fiha ibadullah amirha ya rabbi bijaika ya rasulullah.